Ngopo Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang yo plas, nyawang plas. Kok nganggur ketal-ketil. Ngomong ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang yo nyawang. tangane kuwatir Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho dadi tenan rasa wong ketal-ketil lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, Mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogo wedi kok. Ayo nak badut nak. Yo, Mak. Ya ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arep yo lakoni kaya ngono kuwi. Sore-sore ding kok esuke treh wis sameh bubar. Ah wis bubar wae yo. Aja, Mak. Suwane ndi iki? Mak meng krang omah. Aku yo sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora Hus. Monggo ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Pak. Nduk. Ya kaya ngono kuwi. Ajarane wayangan. Ora. Kok sowan mrene iki mergo ya mergo dikon mayang. Kepiye to? Ora, mergo apa jenenge iki ulang tahun. Sopo sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono Mak wis 5 tahun. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya Mak pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa potongan? Mulet ki yang mulet pasti kesantet kae lho. Kepelet Pak. Ki apa jenenge ki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki anu iki sing sitoke iki Mbak Lintang Kairo. Oh. Saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah, mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Ora maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen meneh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Kowe lah tak dandani sik. Apane? Aku dhewe maksude iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis kae sopo kae. Ayo kae sing ngrebab ki kae.
Kok aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya, aku ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan, mengko nek ana apa-apa le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Kok gaya arep nyopir. Ajar mobil apa sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Atene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku iki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Pak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu. Mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun, monggo Bunda Mimin Princess Apli kula aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye, Karo Pak? Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke ya njaluke ditanggapke aku lho campur Masa sari. ta? Satu kayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan pengen dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah ya dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok le campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Lho, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi. Ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki akon teko to, Mbak, nek dahar niki lanang kok, Mbak. Anu ya, Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas.
niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung dodek emahku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Sapa? Mas Keswan iki. Nah, dhisik dhewe nek kuwi. Kula nyampe niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Ewoh yen pambudi to mung agek awal-awal nderek Dalang Sena kok arep ndadekke Dardah aja nganti piye carane men guyub rukun kula ngono. Bangsaku iki kok kaya enak-enak ngono. Bar iki mula kanca-kanca Dalang Sena iki kanca-kanca warga lar iki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen iki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen sawu nyanyi pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Nggih. Sampai saat niki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Ngantene sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Ikonik sekali dados memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedhewean rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso mulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian Dalang Sena ugi welinge Bunda ya ngono Bunda kan rasa nunggu terus kan melalang buana terus nggih Bunda nggih Jawa Timur tak jajah mula lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah Lintang kira ya calon mantumu nek ardo ngerti nom-nomanku zaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Gebles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199. Lah nggih. Ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyen pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki, ora. Alah kowe karo pedete lho dadi janah pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting Dalang Sena tetep jaya selalu. Rembaka, Bawana tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Warga laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah rembaka. Ketuane apa ganti ya, Lek? Apa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok seragame beda. Ngijeni. Apa sebagian ngumpake seragam iki konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu apa pengurusan dalang awan aku kok dalang awan kok nyepelekke ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kokian ayahan to Mas ora disengaja kok ketrisut ora payu piye lho iki iso ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga laras, Dalang Sena kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak enggak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Kediri. Lho dhisik cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki
Iya, Kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya, Kakak. Aku Mbak Tatin sing. nyawang lintang apa aku tak mari ya Pri pupung rung kasep. Mari ling apa lah kowe iki lara apa? Maksudnya ndang dadi pulih ngono lho maksudnya. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae, dinggo terapi karo Bu Prastiwi sik. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbak Prastiwi. Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji, ngrembaka Jayeng Bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki 1000 dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke nduk lintang dadi caosi wekdal kula nderek panjenengan Kang Pratiti. Apa Dek Lintang langsung ae to, Lek? Nduk lintang ya ora Aku niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Seno Nugroho. Kowe sing anu Lek, sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika. Sak menika Bunda. Khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Cekap. Nggih, Amin. mugi-mugi Amin. Ki Seno Nugroho pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyatane aku ro kowe iki ya iso diterima masyarakat lumantan direkaken Pak Seno terus di streaming karo Dalang Seno Channel. Lho, kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Seno ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung njenengan ulang tahun Dalang Seno nggih ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih biasa nek daerah anu Sedayu niku 12 juta aku ya gur ngono to aku nek ra isine gur nyeritake ya to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah. Oh. Lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa nek enggak tahu aku enggak tahu emangnya Tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab Pira. biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 aku ngono Kuwi nyuwun tulung ya. nyuwun tulung. 12 juta engko mulih kowe digawani cireng lho. apa Banci koreng. Iki Dek anu ya. Dek Lintang Dek lho Lintang nggih. engko nek nyameng aku tok ndak juarai Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. nganggo sepot apa Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok sing gumiak anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumiak. yang romantis ya ora apa Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa Lek? kaya kaul aku kaya kaul lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah pripun to beda wong lah ya lanang padha iki? ajine padha manise ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku kok Lah kowe nek sanggulan ini kaya kan karepku rambutku ya tak ngenekke tok maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar Mbak kei belan ngono to. heeh karepku ya tak Lah kei belan iya. to Lintang Lah ndasmu malah kaya bentet ngono ya Lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. mula tetap jadi diri sendiri Oh, ya iya. apa ya nak ya Iya. punya ciri khasnya masing-masing Lah oke cirine I love karo myself. kasih. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit berarti dewasa. berapa 16 tahun Iya, 15. 15 tahun Iya. Dek Gading pinten Dek Kula 18 tahun. Ah iya, selamat malam Mas Gading.
Selamat Sugeng malam dalu. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Le, apa apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. oh. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini ben Gen Z. Iki ini sing ben heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblucukke ning nggon galengan. Lah ngono Lah kuwi ya aku piye? ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak lasronto kok arep seronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayo Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dia dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo bacaan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa. Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Ngono ora sido. Nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading gak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho. Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? Respone kok kaya ora ono, ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne. Gading kan Lho, responnya- coba balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng pas kaya banci ning bangjo. Apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono pres kelingi tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetep di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged nek mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua. Pripun? Duet. Engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue. Lho. Senang gula lho. Aja ngono. Kayak kowe, aja kayak kowe. Karane wangat kremi. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to le rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah konger engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya pitik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepala? Aku bisa mong anu saya gulat geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong
rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. Dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kelingan sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kaya belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono sing nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ana cerita liyane. Iya. Yen angel Ngopo iki, Dah? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Kok pagur Lah, ketak-ketik kok mau tok. ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi kok. Ayo nok badut nak. Yen angel Le mbok pikir ki apa ta, Le? Nika lho. Kismat Bariki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dewi-dewi. Lah, sik kae malah aku Mas, Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, Mboten mboten saged, saged, mboten saged jeneng kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya, Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocah kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nek kene kena nek kono nek nyaman nek kono ya ora apa-apa. Iya.
Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis warga laras ra bakar kepaten obor sinden. Jan ayu alus suarane apik kaya aku. Elek. Ayo nok dikancani joget adine. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang Sena. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyub rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah iki to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh, I love you too. Iki
enek ucapan le, tunggal pamundutan Lintang Asmara, Dek Lintang duet kalih Mas Gading. Wah. Kerso. Browsing. Kalian. Ada upload browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. Ayo nak. Wong tua mung karek Browsing. Lah, alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo e. Walah. Salah searching. Sampun. Kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Mas Gading. Dalang. Sampun. Sudah hafal ya? Insyaallah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane lenggah Wonten mawon. mriki mawon kula. Lenggah mawon. Monggo. Kowe aja ngalang-alangi pandangan, Pri. Ya wis ayo. Adewe. Ayo kita kencan Yo. berdua Mas Dalang. Yo.